Inggih, Yayi Prabu. Sinaosa paduka Yayi Prabu sampun ngrilakaken Ngastina panjenengan paringaken ingkang ngerayi para Pandhawa namung kula inggih nyuwun tandha yektinipun angsal-angsal kula saking negari Ngastina menika kados mekaten Kanjeng Ibunipun penggalih rumiyin. Aku gelem sareh, aku gelem mikir yen to kowe gelem depane kamukten negara Ngastina. Yen kowe gelem ngukuhi negara Ngastina, kowe dudu anakku Duryudana. Dina iki antuk jejiban kang abot minangka duta pamungkas marang Praja Ngastina. Minangka sesulih kelawan ingkang ngraka para Pandhawa. Njabel negara Ngastina. Katen Koko Prabu. Iya. Lajeng paripun Kanjeng Koko Prabu. Dina iki pun Kakang bakal nitih rata Kyai Jaladara. Pun Kakang bakal nitih rata Kyai Jaladara. Kula siadi dina iki kudu nderek kelawan pun Kakang. Inggih Koko Prabu. Wani kowe ngusiri rata Kyai Jaladara? Nggih pantun. Yaki wonten dawuh. Rata Kyai Jaladara kuwi titihane pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ana kusire. Kusire ingkang pemisik Bathara Matali. Kuwi yen tak aturi rawuh uga rawuh pama, tak aturi ngusiri uga kersa nanging dina iki pun Kakang kepengin jeneng sira Yayi kang minangka kusir. Inggih Koko Prabu. Kejaba kuwi. Upamane pun Kakang iki nitih Garuda, pun Kakang uga duwe titihan wujuding manuk. Kowe urung tau weruh to? Dereng. Pun Kakang kuwi duwe titihan wujuding manuk ingkang aran Brihawan ya Garuda Wisnu. Dadi nek neng Kresna numpak manuk aja kaget. Oh, ngaten. Iya. Kuwi ya titihane pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu pun Kakang dikeparengake niti. Wong dina iki rata Kyai Jaladara. Ayo, dina iki bebarengan kawan pun Kakang tindakna jaki. Nyuwun pangestu Kanjeng Koko Prabu. Kaki Kresna, kula ingkang prapta, Ger. Pak Pong nangka basa kemropyok mung kari betone. Kaki Kresna aja kaget. Ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita, Ger. Pakabekti kuwi katut. Pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Kanwa Janaka miwah pukulun Sang Bathara Rama Parasu. Ya, banget panarima ulun kita ngaturake pangabekti. Ya banget panarima ulun nggih Kaki Kresna. Ya Kaki Kresna banget panarima ulun. Ya pangabektimu tak tampa Kaki Kresna. Wonten wigatos menapa dene paduka pukulun merpeki dhumateng jasad kula. Nah, iki mengkene, nggih. Yektine Jawata Catur Dewa Papat iki minangka paseksen. Pancen mono. Dewa Papat iki pancen dudu dewa, mung manungsa sing ketrima.
Mula duweni kewajiban yaiku minangka paseksen. Paseksen apa? Ya kuwi paseksen bab perkara dumadi ning Baratayuda Jaya Binangun. Kaki Kresna, Bratayuda Jaya Binangun iki dadi lan orane ya mung merga anggonmu nindakake jejibahan dadi duta iki. Mekaten Pukulun. Iya, Ger. Lah supados paripurna menika menapa mboten prayogi Jawata kemawon kang minangka duta. Kula pitados menawi kang nyarirani menika Paduka Pukulun tartamtu wonten mulunging manah inggih menika Yayi Prabu Duryudana. Ah ya ora ngono. Apa ning lakon kok rada duta ya ora enek. Eneke ya Kresna duta. Ora kena mengkono. Ulun iki mung nekseni, ora jeneng Maida kelawan pakaryanmu kuwi ora. Oh ngaten Pukulun. Iya. Mula iki mengko ulun mung nekseni kepriye ucape si Duryudana. Ngulungake negara Ngastina apa dikukui? Nek diulungake wurung Bratayuda, nanging nek dikukui iki dadi Bratayuda. Oh ngaten Pukulun. Iya. Wis tindakno. Ulun laku kadewatan mung nekseni saka Indragantara. Pepundhen kula Kanjeng Hyang sembahan kula Kanjeng Hyang Ngetakondo Sang Maharsi Warabisma. Kanjeng Hyang pramila daya-daya kula ngrawuhaken dhumateng Paduka Kanjeng Hyang Ngetakondo wonten negaring Astina. Keparenga kula nyuwun dawuh dhumateng Paduka Kanjeng Hyang Ngetakondo sesambetan kalayan badhe rawuhipun Sang Duta Agung Taning Pandhawa Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang minangka dutaning Pandhawa badhe nyuwun wangsuling kamukten negaring Astina. Yang kados pundi mamrih prayogining lampah keparenga Paduka Kanjeng Hyang paring dawuh. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duryudana wonten dawuh mengkene ora akeh-akeh pangandikanipun kaki. Duryudana kepengin tentrem apa ora? Gelaripun kados pundi? Yen Duryudana kepengin ayem tentrem araket supeket nggonmu kekadangan kelawan kadangmu para Pandhawa. Dina iki ya negara Ngastina lilakna kelawan kadangmu para Pandhawa. Yen to pancen kowe apa jeneng sira kudu ngelingi yen to sejatine Pandhawa Kurawa kuwi ora duweni kamukten negara Ngastina. Kuwi dudu hakmu, dudu hake Pandhawa. Sing duweni negara Ngastina kuwi Begawan Bisma, kuwi duwekku. Karepku ngono tak lengserake kelawan kadangku Yayi Peremban Begawan Abiyasa. Supaya trasang wiyasa kuwi bisa atut runtut nggone kekadangan. Mukti bebarengan ana praja Ngastina yen to gelem rukun pun kaki duwe petung sansaya ngrembaka sansaya kuncara negara Ngastina.
Nanging yen to pancen sira ora ngeman kekadangan paripaksa mbok gondeli ya wis. Dadi lakon iki mengko kepriye pun kaki ora bisa paring dawuh. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya. Perban Begawan Durna kados pundi? Inggih, menawi kula ngaten nggih. Menapa boten prayogi negari Ngastina menika dipun palih kemawon. Ingkang sepalih menika pun paringaken ingkang rayi. Para Pandhawa ingkang sepalih paduka anggen anak Prabu Duryudana. Ingkang mekaten menika nama trep lan adil ing atasipun kekadangan. Mekaten Perban Begawan Durna. Inggih nggih. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Rama? Nggih. Kula menika wonten negari Ngastina menika namung mujudaken tamu teksipun dayuh. Nanging menawi paripaksa kula dipun pundhuti pamrayogi rening paduka menika ya anak kula mantu. Keparenga paduka anak Prabu netepi bawa leksana. Liripun netepi bawa leksana menika negari Ngastina sawetahipun pun paringaken pawan ingkang ngrayi para Pandhawa. Sampun sedayanipun sampun patos menawi paduka anggen anak Prabu badhe kecalan kamukten. Nggih. Pun bapa ing Mandaraka menika mboten namung ngendika lelamisan nanging saestu lair tulusing batos menawi anak Prabu kepareng nindakaken inggih menika ngagem bebuden ingkang luhur maringaken negari Ngastina pun bapa ing Mandaraka badhe lengser ke Prabon. Kula badhe lengser ke Prabon negari Mandaraka kula aturaken jenengan anak Prabu Duryudana monggo minangka tetembok ngiras pantes kula maringi kamukten ingkang garwa anak kula pun Banwati. Anak Prabu Duryudana kepareng jumeneng wonten negari Mandaraka nglenggahi dampar ke Prabon. Kula sampun sepuh nggih, kula menika sampun sepuh badhe menapa malih. Kula badhe nglajengaken darmanipun tiyang sepuh kula Begawan Bagaspati. Kula badhe madheg pendhita kemawon. Mila sumangga anggen paduka badhe menggalih estu nggih. Estu menika lair baten medal saking pengkulih manah ingkang suci. Inggih matur nuwun Kanjeng Rama Prabu. Paman Sengkuni, wonten dawuh panemumu kepriye paman? Menawi kula ngaten kemawon, mboten wonten tiyang gesang kok pados kacilakan pados kasangsaran menika mboten wonten. Sedaya ingkang dipun padosi enak kepenak mukti wibawa sing tanpa rekoso. Menawi saking menika pedah menapa? Negari kok dipun prail-prail kados Pakne Durna diparo. Menawi kula mboten cocok, kula mboten sanjuk negara kok paron. Ngertos kula paron niku kidul Ngawi. Mboten wurunga negari dipun palih menika mboten jalari katentreman, malah saya ndamel cerah sabab sing mung nampa separo-separo mung kepengin gayuh supaya wutuh. Menawi kula nggih prayogi dipun kukui badhe kados pundi kemawon sedumuh bathuk sing nyari bumi Toipati menawi kula ngaten. Nadyan to mung sak nyari mboten kirang tiyang ingkang bacuk-bacukan perkara lemah mung sekilan tanduran mentelung yang nggone tangga mau direwangi padudon. Sedumuh bathuk mengko bathuke wong ayu ayo wani gegere. Mulawi saking menika monggo pun penggal ingkang langkung mening. Namung menawi negari pun prail-prail menika mboten prayogi ngirangi kawibawan paduka anggen anak Prabu. Kakang Prabu ngawonggo kados pundi? Keparenga Kakang Prabu paringa dawuh. Yayi Prabu. Pemanggih kula adek-adeking negari Ngastina menika namung paduka Yayi Prabu Duryudana menawi ngantos Yayi Prabu menika ngulungaken negari Ngastina mboten wonten ginanipun ingkang ngraka kawisuda jumeneng dados senopati.
Menawi benan paringaken wurung Baratayuda tegesipun Pandhawa Kurawa menika dados tunggal rukun. Lha pedah menapa pun Kakang Ngapangga menika sampun kawisuda jumeneng dados Senopati. Kok namung badhe rerukunan kaliyan para Pandhawa. Duh, Yayi, menika badhe ngasoraken kawibawan Paduka Yayi Prabu. Lan malihipun sampun ngantos Paduka Yayi Prabu menika namung kengguh dipun pameri, dipun iming-imingi negara. Wonten tiyang ingkang maringaken kamukten, maringaken kawibawan ingkang dereng kinanten menawi lair turusin batos anggenipun maringaken kawibawan menika kala wau. Lan malihipun Yayi Prabu dipun wastani tenguk-tenguk nemu kethuk nemu klasa gumelar. Menapa Yayi Prabu badhe remen? Menawi kula boten Yayi. Yayi Prabu kedang atos-atos menawi wonten rembag manis ingkang ketingalipun manis keca dipun raosaken menika badhe ngasoraken jiwa kasenopaten Paduka Yayi Prabu. Tasih kathah senopati anung-anung negari Ngastina. Anak Prabu. Samangke kedang atos-atos lho nggih, ngatos-atos. Nadyan to sok sak pangandikan. Namung sak rembagan. Sak mangke menika kathah-kathahipun rembag menika namung manas-manasi manah. Boten rumiyin boten sak menika. Sadengah papan menawi wonten rembag, wong pinter ning pinter-pinteran omong, enenge mung manas-manasi swasana. Mila ingkang midhanget, ingkang mireng menika saya dangu, saya sedih, saya sebel. Bebasan para kawula menika kecalan keblat, sapa sing ngatak nut iki? Lah sing mapan ana dhuwur wae ucape kaya mengkono mendah baya sing ana ngisor. Mboten wonten nggih. Tiyang sepuh kok badhe njlomprokaken dhumateng anak menika mboten wonten. Sak bodho-bodhonipun Prabu Salyapati kula mboten badhe nyangsarakaken dumateng tedhak turun kula menika mboten badhe. Sinten kemawon kula rengkuh dados anak kula sedaya. Mboten wonten bentenipun. Mila nggih. Dinten menika anak Prabu nggih kedang atos-atos kedah saged nyaring lan menika ratu sanes lari alit. Menika ngantos Paduka anak Prabu menika mangkin namung kepencut kengguh kaliyan ucapipun tiyang ingkang sagedipun namung gambleh kemawon. Pamer kaprawiran, pamer omong. Aku saguh pereng karo kae, aku saguh ngrampungi karo kae. Ning dereng wonten nyatanipun. Beda menapa nggih? Koko Prabu Dwarawati ngaturaken pasegahan Panakrami rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Kula tampi seprembaginipun Yayi Prabu Ngastina ingkang rementahipun Kakang Dwarawati wangsuling taklimipun Rakanto Dwarawati mugi konjuka. Sanget anggen kula mundi paring pangestu Paduka Kanjeng Koko Prabu saengga dijimat paripik. Kajawi saking menika Koko Prabu tumunten paring dawuh sak sampunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu parenggah ingkang prayogi. Yayi Prabu, inggih. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dinipun Kakang Prapta wonten negari Ngastina pinahargya ngagem upacara keprabon lan menika mumpung maksih tinengganan para punden miwah para sesepuh. Yayi Prabu, keparengipun Kakang Dwarawati ngaturaken menggah menapa ta wigatosipun ingkang ngraka prapta wonten negari Ngastina menika minangka sesulih talange ngatur saking ripaduka para Pandhawa. Dinten menika kula kadhawuhan ngemutaken dumateng Paduka Yayi Prabu Duryudana. Rikalanipun kesukan dadu. Rikalanipun kesukan dadu Pandhawa kasoran. Pandhawa natahaken Ngendra Prasta.
Pandhawa nataken negaring Indraprastha dados kukubanipun Yayi Prabu Duryudana kanthi prajanjen kedah nglampahi Wanaprastha malih kalih 12 warsa laminipun kawimbuhan setunggal warsa sesingit sedayanipun sampun dipun lampahi kanthi ikhlas tulusing manah lan malihipun Yayi dinten menika para Pandhawa namung ngengetaken dumateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Upamiya sakmenika para Pandhawa badhe nyuwun wangsuling Indraprastha menapa Yayi Prabu saged badhe mangsulaken negaring Indraprastha. Nyatanipun sasampunipun negaring Indraprastha dados kukubanipun Yayi Prabu Duryudana ical saking Pandulu. Inggih menapa mboten? Negaring Indraprastha sampun boten wonten kados pinulunging dewa wangsul dados wana malih. Mila dinten menika Yayi keparenga Yayi Prabu enget paduka Yayi Prabu nglenggahi dampar keprabon wonten negaring Srina menika rumiyin palengganipun sawargi Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewanata. Sakmenika keparipun Yayi Prabu kados pundi? Yayi Prabu tetep ngukuhi negaring Astina. Menapa badhe panjenengan ulungaken Yayi? Kok Prabu. Sasampunipun kula manah-manah kula ingkang lepat dinten menika kula badhe mangsulaken negaring Astina sapetahipun badhe kula wangsulaken dhumateng adi-adi kula para Pandhawa. Mekaten Yayi. Inggih Koko Prabu. Menika lair batos. Inggih lair batos sineksen jagat saisinipun Yayi. Inggih Yayi Prabu, sinaosa paduka Yayi Prabu sampun ngrilakaken Ngastina panjenengan paringaken ingkang ngrayi para Pandhawa namung kula inggih nyuwun tandha yektinipun angsal-angsal kula saking negaring Ngastina menika kula beta dhumateng negari Wirata. Kula kedah mbeta kekancingan ingkang gumathok tapak asmanipun Yayi Prabu Duryudana ingkang mratelakaken negari Ngastina panjenengan paringaken ingkang ngrayi para Pandhawa. Oh, katen. Inggih, nggih. Sampun waspatos yang penggalih. Paman Sengkuni wonten dawuh manjinga bali pustaka. Aku pundhut nedelancang. Dina iki aku bakal maringake kamukten negara Dina Sata bae tak tapak asman inggih ngestaken dawuh paduka sinuwun. Carita Saryana Patih Harya Sengkuni. Rikala semana kadhawuhan manjing bali pustaka. Kinen mendhetaken delancang. Kinarya pratandha kalamanta Prabu Duryudana nedya tapak asma mulunging penggalih maringaken negari Ngastina dhumateng Pandhawa. Eling-eling Sengkuni wong culika. Akal ukil sugih pertika, dasare wong pokil. Boten manjing bali pustaka bablas lampahe Patih Sengkuni manjing Mardika Putren. Matur ngersanira ingkang Mbakyu Dewi Gendari. Kalamanta Prabu Duryudana badhe maringaken negari Ngastina dhumateng Pandhawa lantaran Prabu Sri Bathara Kresna. Sami sakala muntap Dewi Gendari. Eling-eling Sumantawa Sengkuni lawan Gendari kuwi biyen wong dampit. Laire bareng. Ati siji dadi loro, ya Sengkuni ya Gendari, Gendari ya Sengkuni.
Apa karepe gendari tansah den tumbani lawan Sengkuni? Apa karepe Sengkuni gendari tansah nayogyani? Petrek-petrek saking jere Madi kaputren. Duka mawantu-wantu kelawan Prabu Duryudana. Tobat Duryudana. Duryudana. Kula dawuh Kanjeng Ibu. Kowe ki ratu kok kaya reca, kaya ngono kakarepmu ki kepriye? Negara Kecana bakal mbok pasrahake kelawan Prabu Kresna mbok wenehke kadangmu para Pandhawa. Banjur kowe sak kadangmu Kurawarma papan ana ngendi? Kan dadi wong papariman Wulandara. Kan ngasorake kawibawane Kang Rama darsane ibumu ya ngono apa piye? Yen pancen negara Kecana bakal mbok wenehake kelawan para Pandhawa. Ibumu gelem mati sudut salira ora nyawang karo wujud. Kanjeng Ibu sareh rumiyin Kanjeng Ibu. Sampun ngantos kados mekaten Kanjeng Ibu dipun penggalih rumiyin. Aku gelem sareh, aku gelem mikir. Yen to kowe gelem depane kamukten negara Ngastina. Yen kowe gelem kuwi negara Ngastina, kowe dudu anakku Duryudana. Kados pundi Yayi? Kepareng paduka Yayi Prabu. Anggen paduka badhe mangsulaken kamukten negari Ngastina. Pun Kakang tumunten nyuwun dawuh paduka Yayi Prabu. Kakang Prabu dinten menika kula jabel atur kula. Mboten badhe kula wangsulaken negari Ngastina, tetep kula kukuhi. Ngantos pecahing dada, pecating sukma, wutahing ludira. Sampeyan gelem-geleme dadi kongkonane para Pandhawa. Mabali manglapur kali para Pandhawa. Ngastina tak wulungake bareng karo tugele guluku. Lakon kok dadi kaya mengkene. Durna wis kepenakno ora kepenak rasane atiku. Kepengin kundur nyang Talkanda. Durna, kula wonten dawuh nggih. Nggih. Menapa padatan lampahan negari Ngastina nggih kados ngaten menika. Nggih nembe pisan menika. Gegeripun nggih kados ngaten menika kawontenanipun kula piyambak tumujudheg ngraosaken lampahan ngaten menika nggih. Apa? Dinten menika keparenga kula nyuwun pamit. Dinten menika. Lho. Kula niki nggih dhayoh niku nggih. Kula sanes gadah griya. Kok pamit kalian kula napa mboten klentu? Lah nyatanipun Yayi Prabu sampun jengkar. Lah nggih pun mboten pamit mawon. Ora do mawis turu. Di pamitana iso ora dikai apa-apa. Pun mboten sisah. Pamit keman pun ngatos-atos lho nggih. Ngatos-atos penyuwun kula. Kiwa tengen mriki kathah racun, kathah wisa, kebak eri, kathah bling. Ngatos-atos. Sareh rumiyin. Mboten sisah anak Prabu kesesa. Paman Prabu, kados-kados kula menika dipun kiwakaken kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Alah, dikiwake nggih pun. Mboten sisah dipun penggalih. Sampun. Patrapipun Duryudana kados ngaten menika ora mboten sak menika kemawon rumiyin nggih ngaten to nggih. Ratu mencela-mencela niku nggih Duryudana niku. Kula niku bapakne Maratuwa mantu sedih.
Jalaran ngeten bedhes buset sengkune niki. Lakonipun sing gawe sinten? Janjane kula nggih ngertos gawehane Sengkuni niki wau. Niki sampun boten dados menapa. Ngaten nggih. Sak menika alon-alon mawon niki rembaga tuwa nggih. Nggih kados pundi paman? Kinten-kinten Bratayuda menika dumados napa mboten nggih? Liripun perang ageng Bratayuda menika kinten-kinten dados menapa mboten? Lha iki kula mboten ngertos to Paman Prabu. Ya aja ngono. Oh, Kresna kok bodho. Bodho Kresnane to Wisnune ora bodho. Kula niki pun tuwa. Ngaten lho nggih kula menika betah napa menika seserapan kaliyan Paduka. Kula mboten ngertos Paman saestu. Badya bodho Kresnane ora bodho Wisnune. Nanging sedaya menika ora winates to Paman. Menika keparinging Bathara dados kula mboten dipun keparingaken ngrumiyine keparinging Gusti. Oh, nggih pun nek pancen kedahipun ngaten nek ora ngerti-ngerti tenan kapak nggih sampun. Nggih, mboten dados menapa nggih. Nggih, matur nuwun. Namung ngaten nggih. Kok diarani Bratayuda niku jane napa to nggih? Dadi karepmu ora karepmu pun mboten kula pikir. Namung kula kepengin ngertos kok disebut Bratayuda. Bratayuda kata-katahipun dipun wastani Bratayuda niku peperangipun darah Barata ngaten. Menika klentu. Oh, kleru. Klentunipun mboten Barata trah Barata niku mboten. Bratayuda Brata niku laku, Yuda niku perang. Perang nganggo laku, perang nganggo petung kapribaden. Nandur ngundha utang nyaur nyilih balekake. Oh, ngaten upaminipun. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Nggih. Upaminipun nggih. Nggih kados pundi? Nalika wonten lampahan kula tasih kemutan. Pandhawa Dadu. Nggih, Pandhawa Dadu kados pundi? Rikalanipun Pandhawa dipun anggep kawon. Mongko kala semanten isen-isen negari Ngamarta Indraprastha dipun kukup kaliyan Duryudana. Lah Drupadi menika dipun anggep isen-isen keraton. Lah nggih to piye? Nggih, kula tasih kengetan. Rikala semanten ngantos dipun jambak rikmanipun kaliyan Dursasana. Nggih, leres. Nah, sasampunipun ngaten ngantos dipun lukari kesemekanipun dipun udari kembenipun rikala semanten. Ngantos dipun lukari mboten saged ucul terus kemawon ngantos Dursasana judheg. Kisah piyambak Drupadi lajeng prasetya. Mboten badhe siram jamas menawi mboten keramas getihipun Dursasana. Nan midhanget to niku nggih kula ngertos. Lah nggih. Lah menawi kados ngaten menika terus pundi nggih? Lah nggih menika klebet prasetya kinten-kinten Dursasana niku rak wong tang. Nggih, leres. Lah kinten-kinten anggenipun nyaur, nyauripun benjang Bratayuda. Lah nek ngono Bratayuda dadi no. Sampeyan ajeng endo teng pundi? Wong tuweke diapusi. Tak apusi genti no. Wis lha kebrego ngawakku iki. Lah nggih. Kala warek sampun paring dawuh. Nggih to, menanipun anak Prabu. Tang nyaur nyilih balekake. Lah menawi ngantos Bratayuda niku wurung menanipun anak Prabu ora priksa. Jenenge Drupadi niku bakal ra ngenes. Lah iki ngoten. Ora wong Dursasana mboten bakal ditagih tiyang. Kedah dados nggih. Upaminipun Bratayuda nika dados keparipun Kanjeng Paman Prabu kados pundi? Nggih nggih. Ngaten nggih. Kula persajan kemawon. Wong sing di omah ya wis turu ya. Kula kinten mboten badhe mireng. Ngaten nggih nggih. Kula nyuwun titip
Kula nyuwun titip saestu nggih. Titip sinten? Kula nyuwun titip Ripaduka anak kula pun kembar. Anak kula pun kembar ampun ngantos kesempyoking haradan nggih, nggih. Saestu nggih, nggih. Kula aturi ngayomi Kang rayipun kembar nika cah lolo wis ora duwe pak, ora duwe mbok. Rahayune diupeni kali adik kula Kunti Tali Brata dadi bocah kang mulya. Ingkang kula ajeng-ajeng namung lare kalih menika jalaran anak kula sing lanang-lanang dadi brapa corah kabeh. Mboten kenging dikudang-kudang ora keneng digegolo. Rukmarata nggih pun kumpul kaliyan Kurawa napa melih Burisrawa. Rina wengi naliyane mung dem-deman karo main. Aduh nggih, sedih raos manah kula mila mboten wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Namung ingkang rayipun kembar nyuwun tulung nggih nggih. Nyuwun tulung. Ingkang rayipun kembar dipun ayomi nggih nggih. Dirsasana. Kula man rungokno ya Dirsasana. Nggih, pripun? Kabeh wae. Dirsasana kadangmu padha waran den becik besok amendemo baris. Baris kang prayitna ya saranta wonging Dwarawati. Tumpesen paniku awak Pandhawa. Sampeyan niku omong napa suluk? Nek omong kok cakepan suluk nek suluk ora nganggo laras. Dinggo suluk ya kenek, nggo omong ya kenek nyuk. Aja maido karo wong gerang. Wah, kersaripun keroyokan Ratu Dwarawati. Pun mang minggir. Sing lungguh ning nggon pekusiran Kreta Jaladara kae sapa? Wah, mboten pangling. Nek Gustyaki, lah ya anggepe kae apa? Gur sak kusir metengkreng. Eneng dhuwur kusiran. Peh dadi kusire Prabu Kresna bagusi gleling. Aduh, karo sila tumpang. Dudut. Alah. Rawani ngajar kowe. Kowe wani ngajar apa ora? Iki Bumi Ngastina. Idak-idak karo Setyaki kaya ngono kae. Ora wani ngajar, aja diadi putra Mandara putrane Prabu Salyapati. Wajare nika. Wong bungkik kakek wong kunting dangding kowe lungguh dangkrang ning pekusiran Kreta Jaladara gleleng pacakmu anggep apa Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem ngombe pakre ember hus wadake jaran dosaku apa luputku apa aku gelandang saka pakusiraning Kreta. Kowe tanpa subasita, ora kanggo tata krama. Ora ngajeni, ora sudi ngajeni manungsa kok dapurmu tak nggo apa. Lho, Pedian. Sugih kendel Pandawani, apa abamu? Setyaki, Praparan. Kowe nyata wong sekti Mandra iso ngalahke Burisrawa, maju ke para ngarsa garingan. Kokok getihmu kelakonmu.
Lanat Wisrawa aja minggat ora kelakon mati dening aku Derajat apa nek kok nyolowadi temen iki Kurawa kok dadi gerudukan ampyak awur-awur wah ai Ketiwasan ketiwasan ning apa katembing kemar kula panca kala tanding kaliyan Burisrawa dereng marem raos sing manah kula Kakang Burisrawa nguncati Koko Prabu Prastian yang manah kula meneng ngantos mados perang ageng Baratayuda menawi Burisrawa ketingal benjang tandingipun kula nek kowe wani tenan wantun lan maripun dinten menika Kurawa sengadi badhe ngranjap kaliyan Koko Prabu Sri Bathara Kresna aja Semelang Setyaki ibarate Kurawa tak anggep kae wujuding Srenggala pun Kakang iki singa barong Srenggala kuwi asu ajak aku iki singa wis to arep dikaya apa ora-orane yen to pun Kakang bakal mundur jangka wis semingkira tak adepani